Wong sing ning njaba katon sumeh, gampang guyu lan seneng guyon, kadang justru paling akeh nyimpen perkara. Dudu merga uripe ora duwe masalah, nanging merga wis kulina nutupi lara nganggo esem. Ana wong sing iso gawe kancane guyu, nanging awake dhewe ora ngerti kapan terakhir atine tenang. Ana sing katon santai, omongane lucu, nanging ning burine ngempet masalah omah, ekonomi lan keluarga. Utang, kecewa lan rasa kesel ditelan dhewe merga ora pengen wong liya melu kuwatir. Dheweke ngomong ora apa-apa, padahal batine kebak pikiran lan mripate pengen nangis. Merga wis kerep ngerti ora kabeh wong gelem ngrungokake, pungkasane dheweke milih meneng. Nduk, aja gampang nganggep wong ceria kuwi uripe mesti penak. Kadang wong sing paling banter guyune kuwi sing paling jero lukane. Wong sing paling pinter nglipur wong liya kadang malah ora ana sing nglipur nalika dheweke kesel. Sing nyelekit wong kaya ngene iki malah sering dadi panggonan curhat wong liya. Nanging nalika dheweke dhewe sing remuk, akeh sing ora ngerti merga wis kebacut nganggep dheweke kuat. Padahal wong kuat ya iso kesel, wong lucu ya iso sedih, wong sumeh ya iso krasa sepi. Kanggo kowe sing nutupi masalah nganggo guyu, elinga, ora salah yen kowe kesel, ora salah yen pengen nangis. Kowe manungsa dudu watu, kowe ya butuh dipahami. Elinga, ora kabeh wong sing guyu kuwi bungah. Aku ora apa-apa, kadang mung tameng saka ati sing pecah.